Ayo lor, iki lho lur. Aku arep mangan iki lho lur. Sop balungan sapi. Wah, kayak gini iki lho lur. Jan. Ampasi, Jan, nenek ampasi barang. Kayak ini iki lho. Monggo lur, telap-telap emplok. Ditili dhisik ya lur. Bismillah. Seger banget lur. Iki enek anu nih lur. Opo ini jenenge? Gajih. Iki lulur apa gajih? Mas no lur kenakane karo nglekep-nglekep nih lur. Saking empuke. Dan iki lek tuku lur larang banget lur tenan.